Salam jumpa lagi sedulur kabeh karo aku Bagong sing ganteng dhewe iki ya. Matur nuwun para sedulurku kabeh, para tresna budaya wayang kulit ingkang sampun sami rawuh wonten ing wekdal menika wonten ing konten kawula, wonten ing channel kawula. Wayang budayaku nggih ngaturke panuwun Bagong sing ganteng dhewe niki ngaturke panuwun. Oh iya le Gong kowe ya. Aku ya melu semono uga le ngaturke panuwun ya Gong ya. Marang para kabeh sutresna budaya. Awake dhewe iki barat kata gawe konten kaya ngene asak apik-apike kaya ngopo kontene awake dhewe nek ora ana sing nonton tidak ada pemirsa ya tidak akan ada artinya ya Gong ya. Iya Pak, betul kuwi Pak. Awake dhewe iki ibarate kaya seniman kae. Seniman kae tanpa penonton ora ana sing nanggap ya ngono kuwi Pak. Dia hampa hidupnya, tidak berarti. Oh iya Gong, ngono kuwi wis bener le Gong. Kandhamu apa kang dadi kandhamu bener. Ana wektu iki ana ing bengi iki awake dhewe ngaturke panuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa, ingkang sampun nitahaken langit kaliyan bumi. Awake dhewe bumi lan saisine mbuh kuwi wit-witan, mbuh kuwi kewan, padha sorak-sorak memuji ya kuwi ngaturke panuwun dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Taksih dipun paringi sehat, taksih dipun paringi nggih menika alam Indonesia ingkang sae. Tebihaken saking panggoda piyawon, tebihaken saking bencana bilai. Iya Pak, ngono kuwi ya. Aku ki jan seneng saiki wis ora jan seneng kuwi ora kaya bungah atiku ki ora kaya wektu iki Pak. Wektu dalu iki, wektu dina iki, detik ini ya toh. Aku ki sangat suka sekali. I am very happy Pak. I'm very happy. I'm very happy because apa? Karena apa Gong? Kowe kok seneng duwe senengan ing bengi iki? Coba jelasno, jlentrehno kabeh supaya para penggemar awake dhewe iki ben ngerti kowe lah ya Bagong sing ganteng dhewe anakku iki ana wigati apa ngono kok ya seneng. Iya Pak, aku ki awake dhewe iki sapa to Pak? Awake dhewe dalu iki ya toh nderek memuji anggenipun Bapak Tristianto nggih menika bapa kula ingkang nimbali kula wonten ing wekdal dalu menika melalui online nembe nandhang duka. Sedang berduka cita. Karena apa? Karena beberapa hari yang lalu ditinggal oleh bapak tercinta, Bapak Wanto niku nggih mbah kula piyambak, Mbah Lek Mbah Wanto. Oh iya Gong, wis awake dhewe ya nderek bela sungkawa ya le Gong. Nderek bela sungkawa telah berpulangnya almarhum Mbah Wanto, Eyang Kakung Wanto. Marak sowan ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Kita semua itu asale saka lemah ya bali nyang lemah. Kita semua manusia itu berasal dari tanah, maka nantinya juga akan kembali ke tanah. Ngerti oleh Gong ngono kuwi ya toh? Awake dhewe kabeh saka lemah asale. Ya engko ya bali neng lemah maneh ngono Gong. Betul, betul Pak. Kita itu semua dari tanah. Contohnya nek awake Bagong tak gosok-gosok ngene iki metu dakine, metu lemahe. Reget apa meneh Bagong ya awake ireng getheng kaya ngene iki.
Oh tak gosok-gosok ngene iki, Pak. Lho bluduk lho metu lemahe, Pak. Wah lah iso satrek iki suwe-suwe. Oh ya ora ngono kuwi ya toh. Mosok awakku digosok-gosok isine satrek. Ya oleh akeh ngono. Ya paling ya gur pirang on ngono lho Kang Gareng. Oh iya. Ya iya Kong, awake dhewe asale saka lemah sok mbene awake dhewe ketika meninggal, ketika dipundhut, semua itu manusia akan tiba waktunya. Dalam waktu penantian, awake dhewe kabeh iki dalam waktu penantian. Kapan kita akan dipanggil menghadap Tuhan yang Maha Kuasa. Itu entah 1 jam lagi, entah 1 hari lagi, 1 bulan lagi, 1 tahun lagi, 10 tahun lagi, ora ana sing ngerti le Gong. Ya toh, kowe kudu waspada, kudu duwe wong urip iki kudu duwe sangu. Kudu duwe sangu. Sangune apa? Ya ngibadahmu kuwi sangune, Gong. Aja lali ngibadahe ya toh. Agamamu apa ya laksanakno ibadahe menurut ajaran agamamu kuwi. Contone yen kowe agamamu Islam ya toh, tindakno rukun Islam, rukun iman. Aja lali salate 5 wektu. Islam itu isya, subuh, luhur, asar, magrib. Kuwi kudu diingat-ingat. Atau dieling-eling, ora gur dieling-eling tok, Gong, dilaksanakan dalam setiap hari dalam kehidupanmu. Aja ditinggalno salat 5 wektu. Oh, luwih apik meneh yen ditambahi salat tahajud, salat duha. Lah ngono kuwi ya toh. Kuwi walaupun itu salat sunah lah kuwi itu dilaksanakan itu akan lebih bagus mendekatkan kita kepada Gusti Allah. Oh ngono. Ya nek yen agamamu Kristen utawa Katolik, aja lali yen Minggu ngibadah neng gereja. Ya toh? Aja lali, aja ditinggalno yang namanya persetuan-persetuan, biston-biston. Oh iya Pak, aku ya wis kae tanggoku kae lho Pak, tak elingke. Ngono kuwi. Jare nyun sewu Mas Bagong. Lah esuk-esuk kan ngobrol karo aku. Minggu esuk kuwi Pak. Ngobrol ngono kuwi mara nyang omahku. Ya tak jak ngobrol, tak kei kopi, tak kei rokok no Pak. Ngobrol wes tak klepas-klepus. Lah kok suwe-suwe iki ngobrol tekan wis jam 7. Wah, ngapunten Mas Bagong, niki sampun jam 7. Kula nyuwun pamit riyin. Lah niki kula ajeng ibadah teng gereja. Waduh, aku dadi ora penak, Pak. Iki mau aku ya ora ngerti nek dhewe ku ya masuk agama Kristen. Jebule ya tuas tak kok kei kopi, tak kei rokok, klepas klepus kita berdua ngobrol ngalor ngidul. Lah kok aku ya ngono kuwi, Pak. Aku ya njo ngapura. Nggih ngapunten nggih Mas nggih. Kula mboten ngertos ya Mas. Terus koncoku mau ya pamit Pak. Terus yang gereja jarene. Waduh mulai yang gereja, budal yang gereja. Oh ya apik ngono kuwi Gong. Lah kowe bener ngono kuwi tidak menghalangi orang lain itu untuk melaksanakan ibadah menurut agamanya masing-masing. Kuwi bener ngono kuwi Gong. Wis bener tindakanmu seperti itu. Sudah bagus. Wis. Nah, saumpama mbuh kuwi agamamu apa nek krungu swara adzan, ya adzan kuwi adzan magrib, adzan luhur kuwi ya leren sik dela. Umpamane kowe nyambut gawe tutak tutuk klutak. Ngono kuwi ya dilereni sik, menghormati ya yang saudara-saudara kita yang menjalankan ibadah. Ya kuwi ibarate adzan kan ya hanya beberapa menit saja ya toh. Kita hidup di Indonesia itu saling menghormati ya toh. Kan itu terdapat di dalam sila pertama Gong. Sila pertama dari Pancasila. Sila pertama apa unine Gong? Sila pertama Pak.
Sila pertama ya jelas aku uji apal Pak jaman sekolah aku dikandani guruku biyen iki guruku PMP. Saiki pendidikan kewarganegaraan PKN Pak. Nah, kuwi sila pertama jelas ketuhanan yang Maha Esa. Lha toh berarti agamamu apa wae mbah kuwi Hindu, Buddha, Islam, Kristen, Katolik, ya toh. Ketuhanan yang Maha Esa berarti Gusti Allah iku ya mung siji, Esa, satu ngono. Ning ya ning kuwi mau cuma beda-beda cara beribadah, berbeda-beda cara menyembahnya. Oh, ngono kuwi, Pak. Oh iya bener kok ngono kuwi, wis bener, bener banget. Kita semua harus saling menghormati saudara-saudara kita yang sedang melakukan ibadah menurut agamanya masing-masing. Ya toh, ngono kuwi, Gong. Aja lali nek koncone kowe duwe kanca pas wektune arep salat ya dheke lali ya dielingno, ya toh dielingke. Oh, aja ditinggalke ngibadahe ngono. Sebab apa kuwi nggo sangu besuke awake dhewe asale saka lemah, somben ya bali nyang lemah. Kita itu semua berasal dari tanah, akan kembali menjadi tanah. We are from the earth. We are from the earth, go back to the earth. Kita berasal dari lemah ya engko ya kembalinya ke tanah ngono. Perlu awake dhewe iki perlu iki ilmu sing dhuwur, Gong. Ya toh. Awake dhewe kudu ngerti, kudu paham. Nek wis paham ngono kuwi awake dhewe iso ngontrol, mengendalikan diri ngono. Wis rasah sombong, ora kagetan, ora gumunan, ya toh. Ora congkrah karo siji lan sijine. Asale awake iki saka lemah, somben baline menyang lemah. Ngono kuwi, Gong, ya dieling-eling. Kuwi pituture Kyai Semar wonten ing wekdal menika. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun para sedulur sedaya ingkang sampun sami rawuh.